Monggo Mas, gelang kalung. Monggo kagem bawa marta wontenipun gelang kalung. Monggo monggo. Diampet banget lah kami kibet tetep ora ketang pira ya kelahir. Sing ora ngongangi kadang bukan sing nang pas nggon jempol. Bahaya lho ya ki. Nek kebelet diempet lho kowe Pak. Dilakoni ayo ya ayo ayana rejang
nek diempet kebelet diempet marah kena pipis ora lancar. Ngandel apa? Daripada pipis ora lancar ya jogetan ning kene ora ning kene bae, Pak. Monggo mriki lajeng. Aja joget ning kono ora enak, ora kepenak, ora enak. Ora kepenak, Pak. Tak pancing, tak pancing. Apa perlu digendong? Jajal tiri ki jajal. Ki enggak apa niki kok ki aja enggak apa nikunya. Kendangin der. Kendangi. Paringi krasa ora. Anggere kaya gue ya kok korupsi. Nah, karepe kurang bae. Nggih. Bapak Haryanto urung. Ya nek Bapak Haryanto jangan ngatene bubar purna pangapuran kudu bayar lunas. Nah. Darane orang nganggo aturan apa jar. Alah. Wonge sialan iki aja ketunda-tunda. Nah. Wala. Pancing, pancing, pancing. Tarik, tarik, tarik mas, mas gandreng. Wala, nanti kebayang-bayang. Ya karo merem, karo merem. Aduh, malah kesetrum, malah jan. Hey!
nyuwun sami-sami. Jan baleni